Widarbeng wong tuaku ya kuwi Bapa Pandhu sing wis nyuwarga. Ning gandeng upama tak petung aku tekan negara Ngastina mesti bakal dadi geger antaraning sedulur. Mula gandeng iki siji-sijining dalan supaya aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh. Wonomarta arep tak babati. Syukur Den. Tegese isih wening penggalih panjenengan. Pun boten sah sampeyan sulap kalian derajat pangkat sulap kalian kamukten negari Ngastina. Diikhlaske. Kula percaya Gusti niku maha adil. Gusti niku maha murah. Nek sampeyan ikhlas lahir batin linambaran penggalih ingkang sabar, kaya sing kula aturke wau, nek niat duwe kamukten ya bebodro dhewe. Niat duwe kamukten ya yasa dhewe niku luwih awet tinimbang sampeyan jagake karo tinggalane wong tuwa. Iya Semar, mula niatku wis gambuh, niatku wis dadi tekad ngono bakal babak Wonomarta. Mung pangestumu wae tak jaluk. Wah, aku tak mlayu ning Wonomarta ndak kelakon penjagane Werkudara. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Cakno anggen sing ngandika lenggah wonten ing pendhapi kadipaten ing panggombakan. Ya. Kang Ki Yama Widura kaya wis ora kepenak praptaning wakmi ngetal kandha ana ing panggombakan dina samengko iki. Yama Widura. Nuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Nadyan ingkang wayah pun sanjaya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Ya putuku nggih, utuku wong gagus. Putroku wong Cakrak Sanjaya ngaturke bekti kawane yang ngetal kandha wis ndak tampa. Ora liwat pangestuning kene yang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Mugi kaskecakno anggenjeng andika lenggah Kanjeng Hyang. Ya Sanjaya kaya ora kurang prayoga praptaning pun yang ngetal kandha ana ing kadipaten panggombakan Yonggir Sanjaya. Kawula nuwun sewu. Sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana wong Mremban. Mboten kanthi kanyono-nyono dene kadipaten ing panggombakan Karawuhan Paduka Penemban Bisma ing ngetal kandha persasat kadidene kejugrogan ukir sari kelepaning samudra madu manahipun ingkang putrapun Yama Widura. Namung semantena tuwa tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putra wonten wigatos menapa Uwa Penemban rawuh wonten ing panggombakan. Menawi ingkang putra ing panggombakan nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula boten badhe suwala. Nanging menawi Uwa Penemban rawuh wonten ing panggombakan nedya paring bebingah dhateng ingkang putrapun Yama Widura, lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken. Keparing ingkang putra cumadung dawuh Paduka Uwa Penemban Sang Mahatma Siwara Bisma ngetal kandha. Uwa Penemban Mastu nama sidang Skaring Bawana langgeng. Yama Widura iku wonten maring adawuh ingkang sepisan praptaning Bisma ana ing panggombakan sayekti tilik marang kararjaning anakku lanang Yama Widura ing angka loro. Praptaning Bisma ana ing panggombakan iki sayekti ning bakal nyatakake marang pekabaran ingkang wis bina tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna sabab ya ming kadipaten panggombakan ingkang ora kena kabar ingkang sumebar ning negara Ngastina liring ngene. Apa to sababe pun wong nyatakake marang sira Yama Widura sabab kawentar sumebar ning jagat Ngastina. Lamun putu-putuku Pandhawa mati kobong ana ing bale Sigala-gala. Yama Widura marang sapa meneh pun yang bakal nyatakake pekabaran iki kejaba mung marang sira kulup sabab ewoning wong Ngastina ing wis klepetan watak angkara Budi Candala mung siji pengarep-areping wakmu ngetal kandha
isih ana pengarep-arep bakal becik kahanan Ngastina sabab anane adipati ing panggombakan sira kula mula nggih ora susah walang ati jroning penggalihmu apa ingkang sira ngerteni aturna marang awakmu ing Ngetal Kandha ora-orane aku bakal mbebudhek banyu bening kahanan negara Ngastina ya mung kepengin ngerti sak nyatane wae nadyan to setemene Bisma wis ngerti marang lelakon ingkang dumadya ning Waranawata ning bale gala-gala nanging kaya ngapa to madhep mantep penggalih awakmu ing Ngetal Kandha lamun apa ingkang ginebeng ana ing saklebeting penggalihku iki cocok sarta mathuk lan gathuk kelawan penemuning anakku ing panggombakan Yama Widura matura Kaki Prabu Handra ingkang pusrita kasilren samirana mrih sekar kadung ngas kandanya mawe raras retnaning griya sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Penemban menawi paduka Penemban dangu babakan inggih menika Atmaja kula para Pandhawa tuwin kadang kula sepuh inggih menika Mbak Ayu Kunti Talibrata kula mangertos ingkang sumebar warata saindenging jagat Ngastina sampun sami mestani bilih Pandhawa kobar wonten ing bale gala-gala tegesipun Pandhawa sampun dumugi ning pejah klebet Mbak Ayu kula pun Kakang Mbok Ayu Kunti Talibrata estunipun sinta ingkang dados sumbering perkawis menika boten sanes kejawi namung Suman inggih pun Trigantalwati inggih pun Harya Sengkuni ingkang pendak-pendak tansah damel wisuna wonten jagat Ngastina pendak tansah bebudhek toya bening negari Ngastina namung semantena Penemban kula ngemuti bilih kula menika jejeripun kadang taruna jreh wiwalating nalindra menawi kula wantun matur dhateng sanipun Kakang Dastarastra ingkang saknyatanipun sampun kerut larut kaliyan aturipun Patih Sengkuni mongko nyatanipun lelampahan ingkang dumadi wonten ing bale gala-gala menika boten sanes kejawi namung pokal damelipun Patih Sengkuni ingkang sajakipun Sengkuni menika boten kepingin koncatan kanikmatan tuwin koncatan derajat pangkat mila saben dintenipun tansah budidaya damel pejahing para Pandhawa ya Kaki Prabu Yama Widura pancen awakmu ing Ngetal Kandha wis mangerteni apa ing silaturahmi kelawan awakmu ing Ngetal Kandha mau sayekti awakmu wis mangerteni sapa ta ingkang dadi tuk sumbering lakon nganti Ngastina kobar dening Angkara Murka ya disababake marang pokal gawene Patih Sengkuni samengko babakan Patih Sengkuni ora usah dadak mbok penggalih merga mung bakal bebecer marang yuswaning puk anakku ing panggombakan mula matura lelakon ingkang dumadya ning
bale golo-golo mau sejatine kepiye nggih? Iya. Estrinipun nalika semanten kula sampun mangertosi bilih Patih Harya Sengkuni ingkang sajaipun kepengin damel perjaipun para Pandhawa. Tumunten damel wewangunan ingkang dipun damel saking samu barang ingkang gampil murup ingkang kinarya pesanggrahanipun anak-anak kula para Pandhawa. Wekasan saksamunipun sami rupyan kembul bujana Ndrawina. Tumunten manjing wonten ing palereman inggih Patih Sengkuni lan sakurawanipun ingkang ngobar dhateng bali paleremanipun para Pandhawa. Bingung raos manahipun ingkang putra nalika semanten wa penemban. Tumunten sakmangke kula nyuwun senjata pitulung kelawan nyuwang kula nananta boga. Tumunten ingkang putra ing panggombakan sinabda wujudipun garangan pethak inggih menika nganjalari anak-anak kula para Pandhawa tuwin Mbak Ayu kula Kunti saged kalih saking bebaya geni. Satemah sakmangke sampun mapan wonten ing wana Ngeka Cakra. Dadi Pandhawa isih urip tasih wa penemban. Iladalah jagat Dewa Bathara. Syukur yen to pancen mengkono tegese isih ana pangarep-arep padhang kahanan negara Ngastina. Jaran yen to nganti Pandhawa tekaning pati tan wurunga Ngastina bakal peteng jagate selawase urip. Nanging gandeng Pandhawa isih katon urip utawa Pandhawa ana kabar isih sugeng ana ing jagat raya iki tegese Ngastina isih ana pangarep-arep bakal dadi negara ingkang becik, bakal dadi negara ingkang apik, sarta bakal dadi negara ingkang arumasmane Yama Widara. Mekaten malah nalika semanten tumunten sasampunipun anak-anak kula para Pandhawa tuwin Kakang Mbok Ayu Kunti mapan wonten ing wana Ngeka Cakra. Mboten kanthi kanyana-nyana. Kabar kawentar malih saksamunipun Kakang Prabu Dastarastra mireng bilih para Pandhawa sampun dumugi ing pejah. Tumunten jumenengaken anak kula pun Kurupati inggih menika anak Mas Kurupati sinengkakaken kalunggur dados Prabu Anom wonten negari Ngastina. Kraos manah kula lajeng bingung krana kula mangertosi bilih negari Ngastina menika titipanipun Kaka Prabu Pandhudiwayana. Nanging sajaipun Kakang Prabu Dastarastra sampun dhahar dhateng menapa semut dipunaturaken Patih Harya Suman. Wekasan tanpa taliwara tumunten jumenengaken Kurupati dados Prabu Anom ingkang benjangipun badhe gumanti keprabonipun inggih menika Kakang Dastarata. Menemban salebetipun bingung raos ing manah kula, kuwatir raos ing manah kula menawi sakmangke Pandhawa ngucik keprabon negari Ngastina. Mongko Pandhawa cugeng utawi Pandhawa adreng kurawanipun cugeng tanwande tiyang sepuh kados kula lan paduka penembahan badhe nyumurupi muncrating marus ingkang mije saking dadanipun para Pandhawa lan Kurawa. Nyatanipun menika tasih tunggal derek utawi tasih tunggal kulit lan daging. Ya bener Yama Widara sak banjure kepiye? Nalika semanten tanpa kanyana-nyana panggombakan karawuhan Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata. Lho, Eyang ing Wirata rawuh ana ing panggombakan. Iya kasinggihan mekaten. Paring dawuh dhateng ingkang putra pun Yama Widara ugi mrihatenaken dhateng perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Tumunten Kanjeng Eyang Matswapati paring dawuh bilih sampun mireng menawi negari Ngastina sampun jumenengaken calon Alindra inggih menika pun Kurupati. Tumunten Kanjeng Eyang Matswapati paring dawuh dhateng ingkang wayah pun Yama Widara ngelilakaken sawetawis wewengkon negari Wirata inggih menika ingkang tasih wujud wana-wasa. Sakmangke menawi para Pandhawa sampun timbul wonten ing panggombakan tumunten badhe kaparingaken lan kula ingkang minangka dados lantaran pangendikanipun Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata badhe tinampi dhateng anak-anak kula para Pandhawa saha Mbak Ayu kula Kunti Talibrata Eyang utawi Kanjeng Wa Penemban Ngetalkandha Siang Pantara Ratri Kamung cipta pukulun Om Tanono liwan kaheksi Mila katur kang
sasa rageng ulun kang sumembah mung wing pratanta Prabu miang kagungan to sing sa sampun rapi katonas topo kulun tenoro pati Rama dewaning sun irim miat langaning kalangguan aglar pandang moncar Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan yo jagat dewa bathara jagat mangestu kala nemban Yama Widura piye nyata rawuh paduka penemban damel pepadhang tumraping kadipaten ing panggombakan nadyan namung paring pangandikan nanjiaken babakan Pandhawa anak-anak kula tuwin kang Mbok Ayu Kunti Talibrata jebul sabdanipun wa penemban Bisma Ndara Dasih ketitik menika boten pangling kados Mbak Ayu kula Kunti miwah atmajanipun sedayanipun inggih menika pun para Pandhawa sowan wonten ing panggombakan wa penemban Mas Nomo Sidap
Sekaring bawana langgeng tansah kahayoman marang berkahing Wang Mahanas. Iya Nyai Ama Widura kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing panggombakan. Anakku nggih anakku wong sentosa. Anakku wong cakrak wong sigak. Wijokangka Padhararja sak praptamu nggih. Inggih paman tansah pinawinganing kawidadan. Niring sambikala bekti kula kunjuk ngersa maduka paman Yama Widura. Iya tak tampa pangestuning pamanmu tampanana. Kula kundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Permadi Padhararja sak praptamu nggih. Inggih paman. Winanting suka basuki praptanipun ingkang putra. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pamanmu panggombakan tampanana. Kula kundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bratasena Padhararja sak praptamu nggih. Wah. Yama Widura bapakku ya. Slamet aku ngaturke basaku katura. Tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestuning pamanmu tampanana. Tak gegem dadiake jimat Yama Widura bapakku. Iki rak Kakang Semar to? Nggih. Kula ingatipun Semar. Slamet pratamu ning panggombakan Kyai Semar. Wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjuk Raden Yama Widura. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi ndadosaken jimat paripe. Nala garing ya slamet pangestunipun Ndara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjuk Ndara Yama Widura. Iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong raharja sak praptamu pangestunipun Ndara Yama Widura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhika jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sak praptamu. Ngatenipun Ndara Yama Dipati. Omong sak omong iki mbok lagi pertama lho kok wis kleru lho. Yama Widura, Yama Widura. Ndara Yama Widura. Niring sambikala bekti kula kunjuk. Iya Bagong kok leh mulungguh miring-miring. Kentekan debok. Niki Petruk niki wis ora malak banget ya bokonge dengan Petruk itu. Kaya men kowe apa to? Madirana. Iki wis kebak kaya niku ya. Kuwi ya dadak ponakan dadak do melu suwan iki ya ngapa to. Paling ora sing penting ngaku karo Semar ya Mar. Mbuh. Mar, mbuh. Iya kowe sing jocak aku kowe. Iya mung dipangan cakare siji wae jocak aku. Neng alas ki ra ana lawuh ana bakar cakar kok dimplok. Bapak niku kurang gizi kok sak penake dhewe. Prayoga nunggonmu lungguh Bagong. Pangestunipun Ndara Yama Widura niring sambikala tansah pinaning kawidadan kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kapundi nggo jejimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kok ora sembrono kae. Penemban Bisma di ora. Kae penemban Bisma ki nek arep ngendika Oh, Mastu Nomo Sidam ngono kok kowe melu Oh, Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng. Wah, Kundi Padhararja sak praptamu. Ngestu paduka penemban pilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Puntadewa Permati Padhararja. Inggih Kanjeng Hyang sembah bekti kula kunjuk. Inggih Kanjeng Hyang sembah bekti kula kunjuk paduka Kanjeng Hyang. Iya tak tampa nggih. Pangestunipun Hyang dayanana bejaning uripmu ya. Puntadewa lan Permati. Bratasena slamet praptamu. Yo Bisma kakekku. Aku ngaturake sembahku katur. Tak tampa pangestune yangmu tampanana Semar Padhararja. Pangestunipun Peremban Bisma. Wilujeng niring sambikala Peremban. Nala garing padha slamet pangestunipun Peremban Bisma.
Nering Sambikala Penemban Petruk kantong bolong padha raharja. Nggih pangestripun Penemban Bisma nering Sambikala. Bagong padha raharja. Wah, antil mudhar. Ora sembrono to, Gong. Pangestunipun Penemban Bisma Malam. Bisma wae aja Bismalam. Bismalam nabrak ndasmu iki kok. Ndasmu genti. Lho. Senengane kok Bisma wilujeng nering Sambikala Penemban. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konjenge Penemban. Kowe ngopo iki, Gong? Aku ki meluapkan kegembiraanku, Cuk. Ah ngopo? Amargane turut bendina turut ngalas, meng peteng dedet anggere bengi, meng peteng meng nganggo rek le madangi ngopo-ngopo saiki wis tekan pendopo kadipatan ning panggombane rasane kaya cumeplong. Wah, jan wis iki lek mangan kapan ya? Engko. Mengko. Nganggo beres ora usah kuwatir. Ambune kaya ngene kok. Mambu apa? Ora mambu apa-apa kok. Ambune kaya ngene kowe iki senengane nglegan-legane. Aku urung mambu apa? Lho, iki lho. Iki lho. Entah. Iya, mambu ra? Oh, heeh. Gule bokong. Gule bokong. Mbok lho, mbok ndasmu iki. Gang ora trocok kuwi ning kraton sakarku aku iki. Kene iki nyerat-nyerat mambu apa malah ngentut. Ayo tak pusi kok. Pono kawan. Halo Penemban, wonten menapa Penemban? Aja padha rame, aja padha sak kepenake dhewe. Iki eneng kadipaten Panggombaan. Iki nggon piyayi-piyayi. Nek arep gojek Bagong ning jaba kono. Aja ning kene. Gojek ya kena ning nganggo tatanan. Iki piyayi-piyayi. Lah kok dadi omonganmu sak kepenake dhewe? Diaro. Dukani Ndara Bisma iki nek dukani nek wis nesu Bagong kowe menungso ning patrapmu kaya celeng, iso dadi celeng kowe. Tenan aku ora goro. Ya. Ngayal kok kandhane. Aku tuh orangnya enggak begitu percaya tuh. Dus. Ya menengo iso ora iso ngono tak sumpeli anduk lambemu lho. Anduke sinden gelem aku. Ora ambene lah. Kunti kula wonten paring dawuh Penemban syukur. Bombong kang tanpa upama dene sira saat majamu kalising saka bebaya geni ana ing bali golo-golo. Ya mung aja lara atimu yen to dina samengko Ngastina wis kondhang kawentar yen to Pandhawa wis tekaning pati. Iki ing Nganjalari yang Ngetalkanda tumuli sowan ana ing Panggombaan sayekti bakal ngrembug marang kahanan negara Ngastina ingkang bosah baseh pernatane ora karo-karuan disababake saka pelapuraning Harya Suman ya Trigantal Pati ya Sengkuni ingkang dandang dikandhakake kuntul dikandhakake dandang kahanan kak saknyatane digawe-gawe dening Pati Sengkuni wekasan bisa ngowahi pernataning praja ora mung pernataning praja Ngastina nanging ngowahi marang pambeganing Ratu Ngastina ya kuwi Kaki Prabu Dastarata. Kakang Mbok lelampaning mekaten menika kala wau kula suwun Kakang Mbok saged nampi sabab menawi boten saged nampi sakmangke tanwande namung badhe dados regejegan ingkang putra kalan para Kurawa mongko niatipun ingkang rayipun Yama Widura pendak dinten kula menika tansah budidaya kados pundi saged ngrukunaken turasipun Koko Prabu Pandhu miwah Kakang Adipati Dastarata. Yama Widura aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya mung nalika semono Kanjeng Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana wis paring dawuh marang Kakang Adipati Dastarata yen to saksedane negara Ngastina bakal dititipake. Sing jeneng dititipke kuwi sayektine sesuk yen to ingkang andarbene utawa ingkang kawogan njaluk bali negara mesti wayadile ming kudu dibalekake yen to ibarate ana tetembungan ngemut kula krasa legi kang mangkono bakal dadi dak-dakaning pasulayan mongko suwening suwe
aku ora bakal bisa mbendung marang kekarepane anak-anakku ingkang saya tumangkar pikire sarta saya ngrembaka budine. Mula Kang Sangga Kuyama Widura, aku njaluk tulung marang sira supaya isa gawe adil antaraning Kurawa lan Pandhawa. Yen to nganti mengko adreng kekarepane anakku njaluk bali negara Ngastina, tan wurunga bakal pecah. Ya kuwi mungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa ingkang saknyatane teka dina iki wis ana tandha-tandha lamun Pandhawa lan Kurawa ora bakal bisa didadekke siji ya Madura. Gagat resang kapirango Penanggul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing ndias ing Kakang Mbok estunipun derek mawon maduka Kakang Mbok paring dawuh mekaten kula menika rinten panteraning dalu tansah budidaya kados pundi caranipun supados sak mangke sampun ngantos antawisipun Pandhawa lan Kurawa mangke krana rebatan kamukten negari Ngastina. Dereng kemawon kula pikantuk pepajar dumadakan rawuhipun Kanjeng Hyang Matswapati ing Wirata wonten ing kadipaten ing Panggombakan. Cetha panjenenganipun Kanjeng Hyang Matswapati paring dawuh dhateng ingkang rayipun Yama Widura. Sakmangke krana Kanjeng Hyang Matswapati sampun mireng bilih Kakang Dastarata jumenengaken inggih menika anak kula pun Kurupati menika dados Prabu Anom ing negari Ngastina tan wurunga Prabu Anom Kurupati badhe lumengser keprabonipun Kakang Dastarata. Tumunten sakmangke supados sampun ngantos dados regejegan Kanjeng Hyang Wirata, Kanjeng Hyang Matswapati nglirakaken sawetawis wewengkon negari Wirata ing tasih wujud wana inggih menika menastan wana Marta. Kaparingaken dhateng anak-anak kula para Pandhawa namung kemawon supados sakmangke wana menika dipun babati. Menawi sampun dipun babati sakmangke kinarya mukti anak-anak kula para Pandhawa Kakang Mbok. Nyuwun pangapunten. Mbok menawi menika margi ingkang prayogi supados sakmangke hamberat badhe dumawahing korban antawisipun Pandhawa lan Kurawa anak kula sedayanipun. Anggenipun sami rebat kamukten negari Ngastina. Mugi pangdo Kakang Mbok kersa nampi panjenenganipun Kanjeng Hyang Matswapati ing Wirata Kakang Mbok. Untadewa kula wonten dawuh Kanjeng Ibu Permati kula wonten maring dawuh Bratasena. Pundi babu piye? Ora sandadak nganggo lidah sinambung. Mestine kowe wis medhang apa kang dingendikake dening pamanmu ing Panggombakan. Bil-bil yen to Eyang ing Wirata ya kuwi Kanjeng Hyang Matswapati wae ora mentala marang kesengsaraning para Pandhawa. Lan ora bakal tega nyumurupi Kurawa lan Pandhawa samengko rebut kamukten negara ing Ngastina yunadyan Ngastina kuwi tinggalane bapakmu. Nanging ngerti ya ngger wong sing ikhlas, wong sing sabar, wong sing tansah nampa lakon kanthi tawajuh, ora nate ngresula marang panguwasaning dat kang rewengdat. Sayekti mengko bakal pikantuk kanugrahan elinga. Lamun kamuktening Pandhawa kuwi ora gumantung marang negara Ngastina. Marem-mareme wong mukti kuwi lamun bebodro dhewe tegese yasa dhewe aja gampang kowe gumantung marang tinggalaning wong tuwa. Sabab wong kang gumantung marang tinggalaning wong tuwa kuwi sayekti ora bakal ana tegese warisan mau ora bakal selawase iso mbok kukup.
nanging yen to kowe bebodro dhewe sakal langgeng selawase urip ya mung kudu budidaya bisa mbabat ya kuwi wongkon negara Wirata kang winastan Wanamarta Puntadewa Permadi Bratasena. Apa kira-kira kowe padha sago babat Wanamarta ngger anakku bocah bagus? Yen perkara nyambut gawe abot aja mbok pasrahke barep aja mbok pasrahke Permadi. Kundi Babu Seksenana ature Werkudara ature Bratasena marang ibuku sing tak tresnani. Yen pancen Matswapati kakekku wis ikhlas maringake wewengkon negara Wirata sing aran Wanamarta marang para Pandhawa. Aku sing bakal babat Wanamarta. Aku sing bakal resik wewengkon Wanamarta ben dienggo mukti dulur-dulurku lan ibuku Babu Kunti. Mangke riyen den ampun kesusu. Sakae nglampah menika kedadipun petung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Lire piye Semar? Sampeyan nek urung ngerti mang takon karo sing ngerti. Sampeyan nek durung pono mang takon karo sing wis cetha. Sing wis cetha tegese piye? Sampeyan pun ngertos napa dereng? Wanamarta niku kaya ngapa? Wanamarta kuwi alas nggih, ning alas gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Negara Wirata niku negara sing gedhe, kabeh alas-alas wis dibabati, wis diwangun wujuding kutha-gara lan karang pradesan. Ngantos sapriki sinuwun Prabu Matswapati menika le dadi nalendra pun puluhan taun meh mangabad-abad lenggah wonten negaring Wirata. Ewa semanten nalendra Wirata kemawon boten wonten mlebet wewengkon Wanamarta, ora wani nasak Wanamarta awit saka gawating Wanamarta. Kacariyos Wanamarta menika papanipun berkasaan jim setan. Ingkang karem dahar daging menungsa sing seneng ngombe getih menungsa. Mula ora ana titah sing wani mlebet wonten ing Wanamarta, aja kok titah. Nadyan dewa mudhun teng Wanamarta kuwi mboten wantun. Sinuwun Prabu Matswapati niku nadyan dadi nalendra taun teng negara Wirata sing durung tau dileboni nggih ming Wanamarta merga gawating alas. Wah, Semar. Aku menungso wonten ingkang padha mapan ana ing jroning alas. Kuwi bangsaning jim lan berkasaan. Titaing dewa, titaing Gusti sing sampurna kuwi mung menungso. Wah, aja nganti bangsa menungso kalah karo bangsaning jim. Aja nganti bangsaning menungso kalah karo berkasaan nista pocapane. Mula wektu dina iki nadyan gawat kaya ngapa Bratasena ora bakal mundur saka keguntur, ora bakal mendho saka pangrerepa. Nek pun ngoten nggih monggo mawon kula mingkari manut ning saenipun sampeyan mangtaren keng ibu. Merga tumrap kula keng ibu niku mujudaken sawijining pusaka sing bisa kandha jimat sing iso ngucap nika mung ibu. Sampeyan digembol enten padharanipun ingkang ibu menika ngantos dangu. Mula pangestune ibu menika ngungkuli menapa kemawon. Ning nek ingkang ibu boten ngeparengaken sampeyan ampun wani-wani nrajang wewaring ingkang ibu. Ning nek ibu maringi pangestu kula duwe keyakinan sampeyan kelakon babat. Wah, Babuni. Bratasena ya kene. Dina samengga aku sing sagu babat Wanamarta. Mula wektu dina iki kowe paringa dawuh yen aku babat Wanamarta, Babu Kunti maringi pangestu apa ora? Bratasena, Wanamarta kuwi papan sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Apa kira-kira kowe bisa babat Wanamarta? Aja ngempuke watu ngatoske banyu. Kabeh kekarepanku bakal tak tekake ana ing tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Ikhlasno. Wah, ikhlasno anakmu mati ana ing Wanamarta.
Dinggo ganjel kamuktening dulur-dulurku. Dinggo ganjel kamuktening kakangku, adikku lan ibuku. Nadyan aku kudu mudhar ning telenging Wonomarta lak lakonane waton dulur-dulurku padha mukti ngawibawa nyokrawake urip sing kepenak Gundi Babu. Permadi kakangmu wis budal babat Wonomarta. Permadi lah kok dadi kowe malah enak-enak lungguh ana ing pendopo kadipaten ing Panggombakan. Yen ngono kowe mentala karo patine dulurmu tuwa Permadi. Kok kuwatir Ndara Bratasena, Ndara Permadi mlajar sami ajeng babat Wonomarta. Lho lah iya Kyai Semar ing atase Permadi karo Bratasena wis padha mangkat. Lah kowe iki panakawane sapa sing asring mbok tutke rak Permadi to? Permadi wis budal kok isih do mbegogok nang kene iki ngenteni apa? Gonku sing tegel omong madang Caedan ora. Lah wis tenane ngetutke Pandhawa nang alas pirang-pirang taun ketemu sega wis sepincuk nggo rebutan wong papat. Iki aku wis tekan Pandhawa ki arep tak tanjakke malah Ndara Bratasena ku ya dadak babat taras meneh. Kaya mau Semar bangun desa malah gayeng kemarin. Babat taras malah aku mikir lakon meneh dadi tak gawe sing rada beda. Mosok kowe papat kok terus-terusan wae. Ayo wis ben yo niate ngono. Ora apa-apa, Gong. Niki ya iki piye iki? Ambune sida mambura terus. Sida mambura ya? Kayane kok ora iki, Gong. Tak sraduh wis. Katiwasan iki sing gawat kliwat ora ming Wonomarta. Ning pendopo Panggombakan ya gawat kliwat mingit kepati satu mara satu mati mergo ora entuk suguhan. Anjen wah sapenake dhewe ra. Mbah ya matur Ndara Anusatri. Netra. Mbah, ku nek ora nekat wis ora ajos. Kula nuwun Sang Yama Widura. Iya, Bagong napa? Marang kula badhe ngecek wingking. Arep ngopo? Kula pun bloko apa anane? Tak tutke Ndara Bratasena. Kula tutke Ndara Permadi mboten sak kuwatir. Kula wis kulina ngrekasa. Ananging niki kosong tenan. Kaki Yama Widura wene ana wektu ndak malah gawe geger. Ya wis kono Bagong ning ngomburi kadipaten kono nyuwuna sakarepmu. Lah ngono. Tuh bungkus kira. Kowe bungkus kira. Nah, ya karo kakangne ora kaya bapak ya, Pak. Sekawan. Iya. Ngangge ndok, lunjuku dhewe kok marintah aku. Kaya jajan, Pak. Rumangsaku kok werna-werna panakawane. Kowe abdi apa kowe? Kula menika tukang umbah-umbah. Sing tukang masak sing nikah sing teng wingking nikah. Ki meja makane ngendi iki? Niki. Waduh ki Adipati kok ming tempe garit. Karo jangan bening wis. Wis ora masalah. Aku diwungkuske papat dienggo sangu panakawan. Oh inggih ngestaken. Jenengmu sapa? Kula Wanda. Oh. Kok saiki ngabdi nang kene to? Nggih. Ya wis ora apa-apa.
Lho, nggih. Matur nuwun ya, nggih. Niki lho. Kok sak cethinge digawa? Njur engko keluarga kan meneh. Wah, cethil ora. Niki sak lawuhe sak janganipun kula keke mriki. Yo, mangkat. Let's go. Apa? Ora gelem nembung ae. Kok sak sendok wae lho. Ora sak sendok. Karo bapane wis ora iki engko aku sing akeh dhewe aku. Nek ora njaluk dhewe, bakok ki wong dokoh. Mbok ben ting drajik sore-sore mbok ben. Ora urusan pokoke. Wes, ora masalah. Wis terus kowe arep njukuk ora? Njukuk yo. Witene ora. Dus. Gareng kira ditutup meneh digagelak kucing. Nggih, pangan kucing gak lho. Ora tok tutup kok. Waduh lali ya wis piye ya wong loro. Wes, tonya lho mar kowe. Mangsa banget ora. Wong tuwa ki prihatin, kowe prihatin gundul matos ora. Ora kae kok isih seru banget suarane kae iki. Do mlumpuk nang ndi? Puntadewa kula wonten dawuh. Apa kowe ora melu babat karo dulurmu? Inggih mangke kula ndherekaken paduka Kanjeng Ibu. Yen to pancen kaya mengkono Yama Widura aku njaluk pamit. Rasaku ora mentala yen to aku ora ngulatake kelawan kahanane anak-anakku. Inggih Kakang Mbok. Namung sembah kula ingkang mberi jengkar paduka. Penemban kula nyuwun pamit. Ya Kunti, aku ora bakal negake marang para Pandhawa, tak ulatake saka kadohan. Sapa ingkang bakal mbeda putuku Bratasena nggone babat, mengko aku ingkang bakal ngadepi sarta bakal nyingkirake. Matur sembah nuwun paduka Kanjeng Penemban kula nyuwun pamit sing ati-ati Kunti. Widura, iya wonten paring dawuh napa Penemban? Rasaku kok ora kepenak sebab ana petungan ing iki mau durung tak aturake marang sira kula. Perkawis menapa Penemban? Sak ngertiku wiwit Dastarata dadi narendra ing negara Ngastina pakartining suman ingkang ora mung gawe lethek sarta ora mung gawe buthek kahanan negara, nanging uga tansah njembarake wewengkon negara Ngastina. Malah kabar sing tak tampa Wanamarta ingkang nalika semana darbe ing Wirata wis dikukup dening Patih Sengkuni lan diakokake yen to dadi wewengkon panguwasaning negara Ngastina. Menika sampun dipun aturaken dhateng Kanjeng Hyang Matsapati. Malah sakmangke menawi wonten moga-moganipun tiyang-tiyang Ngastina Kanjeng Hyang piyambak ingkang sakmangke badhe anjlentrehaken lampahan menika Penemban. Oh ngono. Inggih. Ya, yen pancen mengkono tegese upama ana apa-apa lan aku ingkang bakal mbelani marang para Pandhawa sayekti duwe dasar ingkang kukuh lan baku. Mekaten napa Penemban? Iya. Lan sabanjure samangke kula badhe mlebet wonten ing Kadipaten nglukar busana gumantos gubusana kaprajulitan badhe ngodha lampahipun anak kula pun Bratasena miwah Pandhawa tuwin Mbak Yu Kunti anggenipun miwiti babat Wanamarta. Yen to pancen kaya mengkono aku ora bakal keli. Awak mengetal kondo uga bakal tutup untat lakuning Kunti kelawan atmajane kabeh babat Wanamarta. Mbok menawa ana ingkang marujul saka sela-selaning garu
mekaten wonten ban ya Senjaya kula wonten paring adhawuh Kanjeng Rama budhana kang padha seba wong atuh amrudya kundur ngedaton kula nun para madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Senjaya purna gati ning pananggilan nalika semanten wis purna sedaning Sang Adipati Midurarsa kundur ngedaton jruk saking dampar kencana nampit gambaran gading kadhirangan sangganing para mbanceni katinon saking Mandrawa sesanti kamulyane Prayitna semoriris eka balik titi yani gandayani Trisanya purnama sasi nuwun sewu lho Den mboten ateges kula menika ngridu tindakipun Ndara mboten. Namung napa sing kula aturaken wonten kadipaten ing panggombakan sekawit ngengingi babakan Wanamarta menika pancen kepara saestu. Mila menawi jengandika sampun niat sampun mertanggung tegese yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani. Nek wani niat babat nggih kudu sing antep tekate. Sinorten sinurung manembah marang pangawasaning dat kamur wengdat nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Kamahanasa mugi-mugi saged kelakon penjangkanipun Ndara Bratasena. Wah Semar yen kelingan lelakon ngendikane Yama Widura pamanku ing panggombakan wah rasane nggonku mlayu iki ora tak tujokake ana ing Wanamarta nanging tak tujokake ana negara Ngastina. Niatku mung bakal ngamuk punggung ning negara Ngastina. Merga Dastarata bapakku wis cidra ing sumpah. Wah, Kurupati kakangku sing ngukup negara Ngastina karepe wong tuaku ya kuwi Bapa Pandhu sing wis nyuwarga. Ning gandeng upama tak petung aku tekan negara Ngastina mesti mung bakal dadi geger antaraning sedulur. Mula gandeng iki siji-sijining dalan supaya aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh. Wanamarta arep tak babati. Syukur Den. Tegese isih wening penggalih panjenengan. Pun mboten sah sampeyan sulap kalian derajat pangkat sulap kalian kamukten negari Ngastina. Diiklaske kula percaya Gusti niku maha adil Gusti niku maha murah nek sampeyan ikhlas lahir batin linambaran penggalih ingkang sabar kaya sing kula aturke wau nek niat duwe kamukten ya bebodro dhewe niat duwe kamukten ya yasa dhewe niku luwih awet tinimbang sampeyan jagake karo tinggalane wong tuwa. Iya Semar mula niatku wis gambuh niatku wis dadi tekad ngono bakal babat Wanamarta mung pangestumu wae tak jaluk. Wah aku tak mlayu ning Wanamarta tak kelakon penjangkane Werkudara. Sesumbar
Lindho bumi gonceng kumalu do kundur katup lumembak penyu kang gumambang dosang Wisnu Bathara paman blonson senar wonten menapa sengandika ngawi sanggaring para putra ingkang dherekaken jengkaripun Paman Sengkuni. Oh, wonten napa wan? Barang kula cemadhong dawuh ingkang ngaputra wonten sasana. Paman Harya Suman kados pundi wonten paridamel menapa? Nuwun sewu. Anggenipun kula ngarak jengandika anak Mas Kurupati kabiya warakaken wonten ing tlatah negari Ngastina. Bilih sedaya para kawula supados saged sami mangertosi bilih sakmangke panjenengan sampun gadahi pangkat Pangeran Pati tegesipun menawi ingkang Rama sampun lengser keprabon panjenenganipun Nak Mas Kurupati ingkang gumanti keprabon wonten negari Ngastina menika sedaya para kawula kedah sami ngertos menapa to sababipun dene kula nyaketi wonten ing Kadipaten Panggombakan sabab nuwun sewu nggih kula menika cubriya kaliyan keng paman pun Yama Widura anggenipun boten lair batos sumuyut nungkul wonten negari Ngastina wong salwangsul ingkang paman Yama Widura menika tansah ngayomi dhateng para Pandhawa nanging ngiwakaken dhateng Kurawa menika wong salwangsul panjenengan prisa piyambak anggen kula damel karti sampika bilih Pandhawa pejah wonten ing Bali Gala-gala wonten ing kitha Pramanakati menika estunipun dereng kantenan Pandhawa menika sami pejah. Namung kula aturaken pejah sabab kepengin sanget kula menika mangertosi jengandika Nak Mas Kurupati ingkang lumintir keprabonipun ingkang Rama inggih Kakang Destarasta. Malah sakmangke sampun kasembadan. Mila sruwang-sruwing kula menika mireng menawi Pandhawa tasih sapa ta ingkang nyebaraken pawarta bilih Pandhawa menika tasih sugeng utawi isih urip mboten sane kejawi ingkang paman pun Yama Widura. Lah nyatanipun sareng kula ndhisiki mrumini lampah nyaketi wonten ing Panggombakan dinten sakmangke sampun ketingal. Yen pancen ingkang paman Yama Widura menika ngayomi dhateng para Pandhawa budinipun menapa paman paring dawuh mekaten. Kula nampi pelaporanipun juru telik sandi perjurit sandi ingkang sampun matur dhateng kula rantak-rantak Pandhawa sowan dhateng ing Kadipaten Panggombakan menika ateges jengandika anak Mas Kurupati anggenipun dados Pangeran Pati menika mboten utawi sakmangke badhe wonten ingkang Giriguda inggih menika para Pandhawa malah kula mireng-mireng Pandhawa kaparingan triman inggih menika wujud wana marta ing ngendikanipun Nalendra ing Wirata menika wewengkon Wirata ning janjane menika wewengkon Ngastina niki isa dienggo dak-dakaning pasulayan menawi mangke Bratasena kelampahan babat wonten ing wana marta kula ingkang badhe ngelingake dhateng Bratasena kula ingkang bakal ngelingake dhateng pun Bratasena bilih Bratasena sampun ngerisak laladan negari Ngastina menika mangke badhe wonten pidana saking Kakang Destarata. Menapa Pandhawa tasih gesang? Lho, menapa Pandhawa tasih gesang? Menapa Pandhawa tasih gesang paman? Aku ra iso omong ta, Dur. Pandhawa mati apa ora jroning Bali Gala-gala kuwi kabeh karti sampe kaku. Perkara mati apa durung kuwi aku durung ngerteni ning tak aturake mati mergo aku kepengin sing gumanti keprabone Ngastina kuwi anak Praknas Kurupati ya kadangmu sepuh monggo saiki wis lakon ning nek Pandhawa isih urip iki mangkole mesti ora urung bakal dadi klilip ana ing negara Ngastina sawise anak Mas Kurupati dadi ratu ning negara Ngastina mesti Pandhawa dadi klilip mula rina pantraning wengi aja kendhat gone tansah budidaya pati ning Pandhawa. Wah, dalah. Ora kok gumun kula. Wis kinepung geni kaya ngono isih ana sing nglametke karo para Pandhawa. Wah, lah lajeng sampean paring dawuh ana prajurit telik sandi sing teng Panggombakan.
ngaturake yen to Pandhawa padha rantak-rantak sowan teng Panggombahan malah pikantuk bumi trima negari utawi Wonomarta. Ya pancen ngono, mula ora usah wedi kangelan. Perkara nggone padha arak-arakan nak Mas Kurupati ngetokake nggone wis entuk pangkat Pangeran Pati marang para kawula dibubarake. Lho, lajeng barisan ditekuk nyaketi Wonomarta. Nek pancen iki engko Pandhawa babat Wonomarta ora usah wedi kangelan. Mumpung Bratasena ora ana kancane dikeroyok, ditepung wakul baya mangap. Bratasena aja diwenehi urip dipateni ning Wonomarta. Wah, lah nggih. Wis saken dawuh. Niku sing dadi niating ati kula. Kula tentrem dadi ratu lumengjer keprabaning Kanjeng Rama. Nek kula weruh Pandhawa ngatang-ngatang dadi batang. Bidah sakmenika nggih sampun ngantos kedangon. Keperanggul munggih ngayuda kewapak bawanyo bentar bawanyo bentar kebabaknya munggih ngalogo ladar kaget aku kira sapa la iki ora panggil lak Senjaya. Nggih Kakang Mas kula ingkang rayipun Senjaya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Oh, tak tampa di. Ora liwat pangestuku Tampanono, kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ngopo kowe kok mapan ana ing pinggiring Wonomarta? Niat ngopo tur dasare iki dudu wong kon kebawa keperintah kadipaten ing Panggombahan. Lah kok dadi kowe mapan ana ing pinggiring alas Wonomarta iki karepmu? Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa Kakang Mas ugi lenggah wonten ing pinggiring Wonomarta. Malah nganti sangganing para sata Kurawa menika wigatosipun menapa jer menika sanes kebawa keperintah negari Ngastina. Hus kowe aja ngawu gawar ngawur. Wonomarta iku bawa keperintah negara Ngastina. Sak ngertos kula kendikanipun Kanjeng Rama menika kebawa keperintah negari ing Wirata. Wis sing ngawur. Wis ana ning layang kekancingan yen to Wonomarta iku bawa perintah negara ing Ngastina. Mboten. Menika kebawa ing Wirata. Wis perkara ku rasa dadi dirembug saya aku tak takon karo kowe, Wangsulana. Pitakon nganti pertitis. Iki mau Pandhawa sowan ning Panggombahan ya ngono apa ora? Senjaya kula wonten paring adhawu. Iki mau Pandhawa sowan ning Panggombahan. Pitakon iki Wangsulana. Ih, sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami apan leres mekaten Kakang Mas. Wah, dalah iblis lanang. Kandhane prajurit telik sandi. Sing matur karo paman Senurita Pandhawa rantak-rantak swaning nggone paman Panggombahan paman Jawa Widura. Malah samengko Pandhawa diparingi triman ya kuwi wujuding Wonomarta sing jarine paman Panggombahan kuwi bawah keperintah negara ing Wirata. Ya bener ngono apa ora? Inggih kalirsan mekaten kepareng paduka Kakang Mas. Lah nek pancen kaya mengkono jumbo karo kendikaning paman Sengkuni. Aku kira mlebu ana ing Wonomarta methuki nyang endi dununging Bratasena ngene bakal babat. Lan bakal tak eleke yen to Wonomarta iku bawa keperintah negara Ngastina. Yen Bratasena babat ngerusak Wonomarta padha karo Bratasena kuwi nerak pacak marang pernatane ngukum negara Ngastina. Bakal dirangket dipidana ning negara Ngastina. Saora-orane Bratasena kudu dipidana pati ning negara Ngastina Senjaya.
ngadeg jejeg ana ngarepaning pun Kakang mendelik mripatmu. Penyawamu tajem karo aku niatmu. Kakang Dursasana, apa isih kurang nggone tansah ngrenah marang kasangsaning kadang-kadang tuwa para Pandhawa. Kakang Mas, mbok inggih sampun. Kula suwun kanthi sanget panjenengan menika ngemutana bilih antawisipun Kurawa lan Pandhawa menika tasih sami-sami turasing begawan piyasa Kanjeng Hyang Saptawarga. Mboten badhe sae kedadosanipun menawi jengandika tansah damel cintrakanipun kadang paduka pepundhen kula Pandhawa. Malah tumrap Sanjaya langkung sae negari Ngastina menika dipun prail dados kalih. Ingkang sepalih kinarya mukti pundhen kula Pandhawa dening ingkang sepalih kinarya mukti kadang-kadang kula sepuh Parasata Kurawa. Menika mangke jagat badhe tentrem satemah Kanjeng Prabu Pandhudewayana ingkang sampun mapan wonten ing kasedan jati ayem jinem tuwin tentrem anggenipun mapan wonten ing kasuwargan. Wah, alasan dadak mejang kaya pendhita mulang kaya guru ya. Ngertimu apa kowe bocah wingi sore? Sanjaya, kula wonten paring adhawa rasah melu-melu perkara nggih semikir. Aku arep mlebu ning Wonomarta. Awiji ngandika badhe damel cintrakanipun pepundhen kula para Pandhawa. Nuwun sewu Kakang Mas, kula ingkang boten sarujuk. Malah kula ingkang badhe dados betengipun kadang-kadang kula para Pandhawa Kakang Mas Dursasana. Wah, setan alas. Wah, strayoli binatang. Gugu karepe dhewe. Lho yen kowe wani ngucap kaya ngono apa kowe wani karo Dursasana? Nyuwun pangapura. Sanjaya ora wedi karo sapa-sapa. Waton Sanjaya ngadeg ana ing bebener. Lho. Sugal ucapmu apa abamu? Ayo, Kakang Dursasana ora bali sak kancamu Kurawa. Kelakon tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah, dalah sabetke berbatan sumyur kuandamu. Ah, parah. Sanjaya tiba ana ngareping wong tuwa ya kene nggih. Nggih Kanjeng Rama. Ngaturi ketiwasan nalika semanten kula ngawat-awati tindhahipun Kakang Mas Bratasena anggenipun badhe miwiti babat. Mboten ngertos sangkan paranipun. Jebul sampun kawanguran dening Parasata kula adambyak-dambyak lampahing Kurawa kapandhegan dening Patih Sengkuni ingkang niatipun badhe anjugaraken kadang kula sepuh Kakang Mas Bratasena anggenipun babat Wonomarta. Malah samangke ingkang putra sampun nyobi mepalangi kekarepanipun para Kurawa nanging Kakang Mas Dursasana ingkang mulasara dhateng kula Rama kula sumanggahaken wela dalah ora kena dipringgake becik mantra. Kula ngaturaken bekti kula punja Paman. Ora susah dadak kowe ngaturake bekti karo pamanmu. Bektimu marang wong tuamu panggombakanmu kok nggo abang-abang lambe minta nggo pantes-pantes Dursasana. Oh, sampun ngendika mekaten. Lair batos kula menika tansah ngabekti dhateng ndika Paman Yama Midura. Yen pancen kowe ngabekti karo pamanmu panggombakan, ayo adi-adimu Kurawa kon semingkir saka Wonomarta. Kon semingkir saka laladan saka Wonomarta Dursasana. Nyuwun pangapunten ya kula namung badhe ngemutaken dhateng pun Bratasena anggenipun babat Wonomarta jaragan menika laladan Ngastina sanes laladan Wirata. Sapa sing ngarani yen to Wonomarta kuwi laladan Ngastina? Iki pengendikanipun Paman Sengkuni. Mundura Sengkuni kon tekan ngarep aku. Sengkuni kon tekan ngarep aku ora iso mbuktekke yen to Wonomarta laladan Ngastina lak suwek-suwek cangkeme sing diprak.
wonten dawuh Raden. Kowe ngandhakake kalawan anak-anakmu Kurawa yen to wana marta kuwi bawah keperintah negara Ngastina ya ngono apa piye? Suman, inggih. Ya ngono apa ora? Inggih, leres mekaten. Yen to pancen kowe kuwi duweni layang kekancingan yen to wana marta kuwi bawah keperintah negara Ngastina mara Gagyaturna marang Yama Widura. Yen pancen bener yen to Ngastina kuwi mbawahi wana marta ora susah dadak kowe ingkang menggak kelawan Si Bratasena. Nanging Yama Widura ingkang dhewe ingkang bakal menggak kelawan Si Bratasena anakku nggone babat wana marta. Nuwun sewu. Mboten perkawis wana marta menika kagunganipun sinten, namung wonten ing mriki pancen kula jarak. Kula pados dak-dakaning pasulayan anggenipun sampeyan sampun ngayomi dhateng pun para Pandhawa. Nggih napa mboten? Iya apa ora? Raden Widura ingkang sampun kepareng ngayomi dhateng para Pandhawa ketitik Pandhawa sowal saka bebaya geni wonten ing kitha Waranawata menika awit saking pokalipun adipati ing panggombakan inggih menika pun Raden Widura. Ngantos sak mangke panjenengan ngayomi dhateng para Pandhawa malah panjenengan maringaken bumi Wanamarta dhateng pun Bratasena. Kula tak nyuwun priksa janjane niat sampeyan niku pripun? Janjane niat sampeyan niku pripun? Panggombaan niku bawah keperintah negara Ngastina. Panggombaan niku wilayah Ngastina. Kok panjenengan malah ngayomi mungsuh? Kok panjenengan malah ngurip-urip marang anake mungsuh? Kok sik Suman kowe aja waton blanganan. Nggonmu matur ngasani Yama Widura. Kaya aja waton dlangap-dlangap. Sing ngandhake nek Pandhawa kuwi mungsuh sapa? Sing ngandhake nek Pandhawa kuwi dianggep mungsuhe Kurawa sapa? Yen kowe ora ngerti kowe tak kandhani. Kurawa karo Pandhawa kuwi padha-padha turasing Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga. Kuwi tunggal kulit daging. Apa to sababe? Kok saiki akeh sing padha ngarani Pandhawa karo Kurawa ki mungsuh? Kuwi kabeh mergo saka pokal gawemu Suman. Kuwi kabeh saka gaweanmu. Ing nalika kowe cilik Pandhawa tok benthik-benthike karo Kurawa. Pamrihmu apa? Pamrihmu aku ngerti supaya kowe aja kelangan kamukten. Yen Pandhawa sing dadi ratu ning negara Ngastina kowe bakal kelangan kamukten, kowe ora lenggah dampar minangka patih. Nanging yen to sing dadi ratu kuwi Kurupati, kowe slegrang-slegreng nyam kamukten, kendhangan dengkul sila tumpang, cangkemmu gaglak bondo Ngastina sakarmu dhewe, ngono to karepmu? Iya apa ora? Apa dianggep aku ora ngerti? Yen aku ngemuli kamuktening marang para Pandhawa, yen aku ngayomi marang para Pandhawa kuwi wis sak mestine. Aku kuwi pamaning Pandhawa, aku kuwi wong tuane Pandhawa, aku kuwi adine Prabu Pandhu. Lah kok dadi kowe ngucap yen to Yama Widura ngemuli mungsuh. Oh, Suman. Pakarti kok ora kaya kowe to. Kowe ki mbok rumasani wis tuwa. Wis tuwa kuwi ning diparani meneh kejaba mung tekaning pati. Wong mati kuwi sanguwa pakarti sing apik, sanguwa tumindak sing becik, ora sasar susur tumindakmu kaya ngono kuwi. Wong tuwa-tuwas pupuk brabas. Ngastina mbok obak-obak. Ngastina sing maune negara sing becik, negara sing apik, saiki lethek letuh gedhoane mergo saka pokal gawemu, kabeh mergo saka cangkemmu. Dandang mbok kandhakake kontol mbok kandhakake dandang. Kowe njaluk mati sora piye Suman? Pancen tak akoni kabeh omonganmu mau bener merga rasa sengitku marang Prabu Pandhu wekasan tak sumpahke yen to turuning Pandhu karo turuning Dastarata aja nganti rukun kuwi pancen dadi niatku tekan sok kapan wae. Mula Pandhawa lair cenger iki janjane upama bisa ndo tak tekaki mbaka siji. Aja nganti lono turasing Prabu Pandhu urip ana ing alam padang. Sing bakal tak sengkuyung, sing bakal tak junjung ya kuwi turase Mbak Yuku Kakang Mbok Ayu Gendari. Wis rasaku kan gunung tanpa guna. Owase kowe gelem ngrungake tanganmu apa ora? Kowe sing ngayomi mungsuh, kowe sing ngayomi para Pandhawa. Yen Pandhawa urip anak Mas Kurupati nggone lenggah dampar keprabon
nglingsir ke prabone wong tuane ora bakal tentrem. Mula Pandhawa kudu tekaning pati. Nek kowe ngurip-urip Pandhawa padha karo kowe keluputan tumrap negara Ngastina. Manuta kowe tak cekel. Nyo, cekelen aku. Kurupati yo gene kowe mlayu-mlayu. Nganti kaya ngono kanan munggir matur marang ibumu. Ki Kurupati ngopo? Mlayu-mlayu eneng ngopo Kurupati? Bojo atur sobatku Kanjeng Rama. Ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Mboten kanthi kanyono-nyono nalika ingkang putra biya warakaken mring sagung para kawula negari Ngastina. Bilih ingkang putra sampun dipun junjung derajatipun lan Sri Nugroho Kapriwado minangka dados Prabu Anom ing Ngastina. Duka perkawisipun menapa dumadakan lambaipun Kurawa dipun adhang dening Kanjeng Pamaning Panggombahan Yama Widura. Ngantos sak mangke Kanjeng Paman Yama Widura tuwin paman Sengkuni sami aben tiyasa. Kula sumanggaken Kanjeng Rama ketingalipun menika dados perkawis ingkang ageng ing badhe ngempet dhateng negari Ngastina. Weh ladalah wong gerang-gerang kok do gelut kae ngopo? Ndari tuntunen cedhak ana Suman karo Yama Widura kae do ngopo wong tuwa-tuwa kok kurang gawean. Sengkuni, Yama Widura, leren. Ayo leren. Tansah marpamoring sukma sinungmaya. Sinungmaya winayu ing asepi. Sumimben telenging kalbu pambukaning warana tarlem saking liyep layaping aluyuk. Suman Sengkuni kula wonten dawuh. Yama Widura. Nggih, kula wonten dawuh kok Kakang Adipati. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa. Kose aku tak takon, perkarane iki apa? Lah kok dadi kowe wong gerang-gerang kowe iki wis padha tuwa. Kok padha regejegan? Apa ora isin ditonton karo bocah cilik-cilik? Ing atase wong gerang-gerang kok do gulung nganti bleduke ngebaki nang ndi papan. Perkarane apa, Suman? Nggih. Kula dipun warai kalian Raden Yama Widura. Nuwun sewu Kakang Adipati, kula mboten badhe niat tumindak ini mboten sak mesinipun menawi Pati Sengkuni menika mboten wangkal kula imutaken. Ose aja padha rebutan. Kok Sengkuni wangkal iki sebabe? Nggih. Kula mboten wangkal. Namung mugi andadosna ing kawuningan. Jebul sak mangke Pandhawa menika tasih gesang. Kakang Adipati, lho kok sih? Jare aturmu Pandhawa tekaning mati ingkang sekawit panci mekaten. Nanging jebul nyatanipun Pandhawa tasih gesang kinayoman dening Kang Rayipun Raden Widura. Monggo kula nggadahi pemanggih. Menika mangke menawi Pandhawa ngertos anak Mas Kurupati sampun kawisuda dados Prabu Anom tartentu Pandhawa badhe murina. Lah niat kula menika badhe manggi kalawan para Pandhawa badhe kula jlentrehaken. Menawi Ngastina menika sampun wonten calon Alendra, mila kula suwun Pandhawa supados lega penggalihipun. Lah kok kula dipun dakwa badhe tumindak ing mboten sak mestinipun kaliyan Raden Widura wekasan congkraing Rembag dados panca bakah menika kala wau. Suman Sengkuni kula wonten dawuh. Ya iki, ya ning kene iki sing gawe kisruhing negara Ngastina.
Lelakon sak nyatane mbok gawe-gawe ora padha karo kasunyatane. Undhak ing pawarta sudaning titipan. Kakang Adipati, nyuwun pangapunten. Estunipun Sengkuni menika kala wau mboten badhe manggi kan para Pandhawa. Nanging badhe nyandhet anak kula Bratasena anggenipun Babak Wanamarta. Lho Gusti. Ya Widura, wonten dawuh. Kok kowe ngandhakake to Bratasena bakal Babak Wanamarta? Mongko ature Sengkuni Wanamarta iku bawah keperintah negara Ngastina. Lah kok dibabati karo si Bratasena, tegese Bratasena nerak marang pernataning hukum negara. Ngastina bakal nampa paukuman. Ngandel ora. Kandhane ngayal. Wong kok senengane maido. Suman, mak cangkeme meneng sik. Inggih. Nistahaken dawuh. Lah sing ngakon sapa? Inggih ingkang dawuh Raden Widura menika. Nuwun sewu. Kakang Adipati. Menawi Kakang Adipati ndhaharaturipun Patih Sengkuni bilih Wanamarta menika bawah perintah negari ing Ngamarta utawi Ngastina menika klentu. Lho, klerune. Sabab kula mangertos piyambak bilih Wanamarta menika bawah perintah negari Wirata. Nalika semanten pancen menika kebawah perintah negari Wirata sareng ingkang jumeneng Patih Sengkuni menika pathokipun dipun wiyaraken piyambak mongko tanpa layang kekancingan. Ya ngono apa piye Sengkuni? Suman. Kula. Ya ngono apa piye? Pathoke tok jembarke dhewe mongko tanpa layang kekancingan. Ya ngono kuwi bener. Sir kula menika supados panenipun saya kathah. Dados pathokipun kula jembaraken piyambak. Wala setan alas. Kowe tak belani lah kok nyatane kabeh mau keluputanmu. Nanging nyuwun pangapunten, kula ugi sampun dipalilah kaliyan Nalendra Wirata bilih menika bawah keperintah negari ing Ngastina. Mila kula wantun matur dhateng Jengandika Sinuwun Prabu Dastarata bilih menika bawah perintah negari Ngastina. Kosek iki sing bener sing endi? Sing bener Sengkuni apa Yama Widura aku ora ngerti. Kang Garawangsit Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone Kaki Prabu Dastarata Kaki Prabu Ngastina. Lho, nyuwun pangapunten. Menawi boten sisip pamirengipun ingkang putra menika kadidene penembaning Ngetalkondo. Iya, aku wakmu ing Ngetalkondo. Waduh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana penembahan ora dadi ngopo. Ya mung nalika semana niatku ora bakal cawe-cawe, aku nonton saka kadohan. Sengkuni Suman kalawan Widura nggone bantah perkara laladan negara utawa Wanamarta. Inggih, malah sakmangke kula nyuwun pepadhang dhateng Paduka Penemban. Estunipun kados pundi? Kaki Prabu ngerti yo. Lamun sak temene Wanamarta wiwit biyen tekan saiki kuwi sing kebawah keperintah negara Wirata. Apa to sababe? Awakmu ing Ngetalkondo dawuh ingkang kaya mengkono ngerti yo. Wiwit nom biyen nalika aku nderekake bebedak Kanjeng Rama Prabu Sentanu mesti mapan ana ing Wanamarta jaraganing kono akeh sato kewan ingkang bisa dibedak dening Kanjeng Rama Sentanu. Lan nalika semono tansah nyuwun idi palilahing Ratu Wirata ateges Wanamarta kebawah keperintah negara ing Wirata. Mula wektu dina iki percaya marang ucape awakmu ing Ngetalkondo minangka wakiling Ratu Wirata ingkang wis rawuh ana ing panggombakan. Sinuwun Prabu Matsapati ya sinuwun Durgandana. Wong liyan kebrayan ingkang ora ngerti kentang kipuning lelakon nganti menggalih marang kahananing Pandhawa lan Kurawaja nganti padha bendak sirah.
tumuli panjenengane ngiklasake wana marta supaya diparingake marang para Pandhawa supaya dibabati ingkang wigatine Pandhawa aja ngucik marang Keprabon Ngastina tegese Kurawa ya tentrem Pandhawane ya ayem Kaki Prabu Dastarata. Prabata mirake priyaten waspaga mijel tudah tanpa karya senggang rina mekan Gusti kelung rina sak sekarnya penemban sareng paduka paring dawuh mekaten sacina coking Badra Lungit manahipun ingkang putra Ngastina jebul pinanggihipun tuk sumbering perkawis menika namung dumunung wonten ingkang putra Ngastina pun Dastarastra. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene mekaten lampat sira ora luput. Nggih, Kaki Prabu ora nandhang keluputan sabab awakmu ing ngetal kandha nglenggana lamun sira dadi nalendra lah kok pinaringan kanugrahan cala hina tegese cacat netra mula ora bisa ngawruhi marang kiwa tengen lan padhanging surya apa dene seming rembulan mula ora aneh yen to gampang diblithuk dening panjalmaning jajalanak ingkang memba kelawan Nayaka Ngastina nanging sak temene kuwi dadi punjer-punjering angkara punjer-punjering wong kang seneng tumindak ora prayoga ingkang ngembet marang kahanan negara Ngastina. Inggih wah penemban sira nampa ature Sang Maha Julik ya kuwi pati sengkuni ngandhake ento Pandhawa tekaning pati datanpa petung tumuli njenengake Si Kurupati dadi Prabu Anama negara Ngastina. Kita Kaki Prabu ora luput jalaran wis ora ana ingkang mbok pikir sarta wis ora ana ingkang dadi pangarep-areping Kaki Prabu Dastarata. Aku ngerti legetaning atimu. Pun wong ngerti legetaning penggaliing Kaki Prabu Dastarata yen to sak temene bakal nyekeli marang sumpah prasetya duk nalika Kaki Prabu ngucap ning ngareping sawarga Kaki Prabu Pandhu yen to sesuk Pandhawa wis dewasa. Bakal mbok balekake marang panguwasaning Pandhawa nanging lha kok jebul kerut larut marang ature wong kang kurang tanggung jawab. Wekasan sira Kaki Prabu Dastarata melu klepetan dedusan mongko setemene ora tumindak dosa. Inggih. Nah nyatanipun sedaya menika kalepatan kula. Ngantos kula tanpa petung tumuli jumenengaken Kurupati anak kula dados Prabu Anum nyatanipun Pandhawa tasih gesang. Wah nemban. Lajeng dosa menapa ing badhe kula sandhang. Lajeng kados menapa mangke surakipun para kawula menawi ngawruhi dhateng lampan menika. Kabeh wajib mbok tanggung. Sabab nalindra mono aja gampang lukruk. Nanging tetepo marang kewajibanmu kendho kencenging pernatan negara kuwi ning pundhaking ratu. Ala becik bener luput apa kang wis tok tindakake kudu jagung bakarane wani tanggung perkarane. Mula ora usah dadak bingung. Baliyo perkara Pandhawa aku ingkang bakal ngurus kelawan adimu Siyama Widura. Inggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Muga-muga kanthi sarana Bratasena babat Wonomarta Pandhawa ora bakal ngucik ke Prabu Ngastina kanthi cara mengkono Pandhawane ayem Kurawane ya bakal jenjem. Ora bakal ana padha bentak sirah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Inggih, ngaturaken panuwun tanpa pepindhan wah penemban. Lah ngaten kula nyuwun pamit. Wangsul dhateng Negari Ngastina, tulung sengkuni gawanen. Inggih, ngestaken dawuh. Aja nganti kesuwen mapan ana ing Wonomarta sak anak-anakmu aja nganti ana ing mbeda sarta ngrubeda kelawan tandange putuku Bratasena. Lho iki, ngestaken dawuh penemban. Yayi Widura pun Kakang nyuwun ngapura. Iya, Kakang Adipati mboten dados menapa. Namung mugi-mugi benjang malih mugi kapitanga
mawi penggalih ingkang lomba satengah boten kesuruh margi ingkang klintu. Iya pun Kakang nyuwun Mahapura. Penemban kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik ndari. Paring dawuh aku tuntunan. Monggo kula dherekaken Kakang Adipati mulih karepmu ora karepmu ndari aku tuntunan. Niki. Wonten paring dawuh Warman katon wis padhang nadyan sawetara jagat wana marta peteng merga sapa pokal gawening Kurawa nanging samangka wis katon sumilak mendung Sang Hyang Raditya wis nyunari jagat wana marta. Inggih muga-muga tansah padhang nganti sak rampunge putuku Bratasena nggone babat. Ya mung aku weling karo kowe Widura. Inggih kepareng paduka Warman awat-awatana tandange para Pandhawa ning aku weling karo kowe ora usah melu-melu sarta kowe ngrewangi marang tandanging Bratasena merga saka pangiraku lan saka petungane wakmu ing Ngetal Kandha kanugrahan bakal cemepak tinampa dening para Pandhawa. Widura aduh ngaturaken panuwun ing Tatwa Windan aku tak bali marang Ngetal Kandha cegah dahar sarta guling jurung kekuatan kalawan si Bratasena enggal kelakon babat sembah kula ing ndherekaken jengkar paduka penembaning Ngetal Kandha. Iya Widura.